Ketemu lagi lah bola les terus iki arep grand launching warungnya Bu Yanti. Suara aku Cita Cita Aci ibaratku le bakso lo lah iki wes es bakso urung ya buka urung ya lah wis kosong ngene. Kurang ngene isi nek gak diisi ya cah ngono. Piye to? Bakso kamu mau sama apa itu? Ya, kayak mah lari-lari. Iya, wis kuwi gak boleh. Wah, iki tak kira wis pepa ya. Hei, inget tidak tahu aku kayak gawe konten atau kayak malah. Penjualan. Kamu malah tuh wes lo. Mana yang dibocah kan? Abdulane dincit yang hilang main gue cita. Balik cita mau bablas lo no. Jangan kok Pak. Ya Allah. Tidak. Sama-sama. Eh, kamu belum menyapa loh. Jaga jarak. Nah, iki anak sopo. Awas, minggir. Hai. Minggir. Yang masuk ya. Inilah kembang yang maunya minta-minta gak modal ini. Kembangnya enggak mau beli, dia mau minta sak kotnya. Tapi api ya iki aku. Iki lho, sing abang iki lho larang iki. Iki aku duwe kok iki. Iki larang ya, ndak anak rembakna. Anak duwe. Ha, iya nang rembakna iki. Iya. Lho anake. Iki kembang apa iki? Akak yo. Akak duwe siji-siji dene nang jalan sesuk akak. Lho padha wae. Padahal dhisik kaya niki ra payu. Iki ae lho Pak aku iki mau keh iki. Ya lah iki ana. Nah kuwi ya, jika. Kan ayo kan aku nek iki kan ana celiane gek siji-siji. Iki apa iki? Iki lho, iki. Sudah ewu iki. Ya kok aja pertanda ra perlu ya lho. Apa nek? Iku lho iki. Upi opah kok nyong. Oh, digubak. Digubak ngono. Oh, ora ditandung. Wah. Sudah ewu. Ya kaya iki sono. Kae sing isih. Nggih, niki bakul. Mana nak? Lah ijo kuwi apa lompong? Eh, sapa ngerti lompoke payu lho. Aku iki banget gak panas iki to, ya Allah, panas ana. Iki wae urip kok. Kuwi urip kuwi. Iki urip kok gumle. Aku tuku kae kono. Tuku lali. Tuku pot. Ah, dompet. Ah, disim ada Mbak Ija orang neng kono, orang neng dalan toh. Nah, wes 120. Iki urip iki nek. Iki nek urip. Mati. Iki lho sing urip lho. Yo, ora nang dalan wis duduk ning duduk nang jero kafe ya duduk sing. Aku namu jeng. Dua je karo aku. Oh iya kok dua je. Ora ngerti bakule iki ora ngerti kembang larang lho kok diguang. Ora payu wae sepi tae wu. Kon nunggu 1000. Anak kurang murah. Sudah ewu apa? Kembang. Lah iki apa sok kok anak iki? Ora nunggu toko. Eh, mau beso. Mana ini bakso bakwannya kempel-kempel kayak senduwe. Bakso. Oh, jalan dalan ya, Nak. Bakso karo tak. Eh, lah nene cita ya mau di print. Bener iso? Bener. Nyetak. Ya yo kuwi nyetak ora tuku. Tak gaweke. Wani to. Kuwi jane bakso apa, Bu? Tak diserke. Iya.
Ya ora nek bakso, bakso. Bakso nek warung emput. Ya ye, ya ye. Apa nek? Iki jar mangan apa? Genah lek gawek tenan. Bakso. Piro? Yo bakso lah. Oh, mau. Buat berapa sih? Ya, bahasanya masih mateng. Sajane arep gorengan sik apa arep ngombe sik lho. Pamae citake. Citak e iso ku yo ora kurang. Ki sendok iki endi? Ana drama goreng ora urus kok ya. Kok ala wong urung goreng. Kalah. Lapeka dol. Aisyah semputi antok. Nah, iya Aisyah toh. Heeh. Cita ya putih antok. Kan iki jarane. Kae lho. Nanti engko mbak es bareng aku. Aku enggak mau makan. Wes. Wes dipesan ke bakso. Udah mam bakso. Mie putih semua itu lho. Mie putih. Iya mau. Ya kamu mam sedikit. Sedikit mentik lho. Yo, kosek yo kosek bareng-bareng. Lah ya apa gawe iki lho? Wes gak ngerti kopi. Iku mana endi yo? Kuwi gunting lho, Mbak. Ya inilah perdana, bukan pertama. Warungnya Entong ye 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 Yanti. Yanti Yanti Entong. Beli bakso tanpa ada brambang gorengnya. Jadinya ya gimana? Krosinya belum punya, masih di Metro Kampus. Ini kurang lengkap pertama ini. Ini yang beli kok ambil sendiri, habis banyak banyak. Ya, ini yang beli ambil sendiri, ngeracik sendiri, mau ambil berapa juga nggak tahu itu betul bu, baksonya. Wes aku loro wae. Sudah siapkah bu? Mantep. Oh sip, jos. Saya sudah dilari sih bu, gak nih? Bu Yanti, warungnya jenisnya apa? Yanto Yanti. Yanto Yanti. Oh, warung Bu Yanto Yanti. Sip, jos, jos. Naji. Kebon. Kebon. Dalam keramen. Maksudnya tamanan. Oh, jolari. Ya. Dilari sih. Yuk, mari. Ya, sip, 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 sip. Kenaji. Kenaji jalan kebon. Inilah Nak Linang. Nak Linang makan bakso sama pop es coklat. Sudah. Baksonya mana duduk? Wah, enggak punya tempat duduk toh. Wah, itu duduknya di mana ini, Bos? Yang jualan.
Tenang aja. Duduk di mana pun bisa pokoknya. Terus menikmati. Ya, jos, jos. Ya, mamput. Sambelnya diput. Sambelnya putih sore ini enggak mau larang. Sambelnya ngunduh neng sawah. Tenan iki sambel tenan. Ya, aja sih. Larang wis tenan. Ya, aja. Mantap iki. Inilah bakul kenceleng, bakul bakso tanpa garam. Katanya garam belum beli, jadinya rasanya hambar. Ya, ya orang kalau mau mulai aneh. Aku lagi mau bumbon itu. Wah, inilah bakul kenceleng, bakul pertama kali kenceleng tanpa ada apa-apa. Terus harus gimana itu, perlu diprotes tidakkah? Ati viral kayak ya Allah pedes ya Masya Allah tombol larangnya saya pedes sampai SMA serampung deh maaf mas habis wah jadi tukang cuci gak apa-apa asisten teman-teman penyetel lah apa-apa oh oh yang ini sama aku juga sekian dulu, besok lagi videonya. Oke, bye.